Wes to, tenang no pikirmu, kok tak terke. Wes paman ku terima beres ya. Jolali ndang salin ku tak jemput. Aku tak balik sik, beres-beres omah aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang ngono tukang pitik wis mateng? Pitike gede-gede. Oh enak rasane. Manut mbak dhewe lah. Mbak dia keke piye? Kan aku wis ngomong jam 3 tak petuk. Lho kok malah rusiap siap ki lho. Lho, sampean tak kirane ngapusi, omong-omong to. Piye to, Mbak? Ngomongane wong tua dikira ngapusi ki lho. Senggenah wae kowe iki. Ya wes tak adus sik. Wes gendang. Nek suwi tak tinggal lho sampean. Tak langsung salin ya. Endi to iki? Dinteni setengah jam kok ketemu rak mentu-mentu ki lho. Janjane iki sing butuh ki sapa? Sing ngenteni sapa? A few moments later. Mbak dia ki piye ta kuwi? Ya Allah. Nek kondangan pa piye? Lho ngaku wis dandanan aja sayune kaya ngene kok malah sampean aku dandanan kok ngono ki lho. Ah, semarai rambut aku. Lah piye ya, Mbak? Wong kambiku di laundry kabeh kok. Sing ana ki mung daster-daster tok. Lho mosok aku arep tindakan, Mas. Dasteran. Yo, ayo mlebu. Ya, Mbak. Wis nesu ta.